Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. Sing ayu koyo ngene. Mosok aku ora disalami. Satu sing ayu. Ya. Sindi sandalmu. Lah kudu ngguyu sandal tamu. Endi, endi? Mas Pi. Kowe ngene kaipunnya ora aku ora tepuk lho. Oh, wis ora gelem mal kak ipit. Ora ngerti. Ora ngerti. Oh, seru. Kau ngene aku nyar kak ipit. Yo, ora lek mangan. Kok kaya apa harapan aku? Wis. Oh iya. Mangga. Wis. Nah yo. Papa. Wah iya tak kau dipotong arah bulik lah, dipotong arah bulik lah. Iki masih. Bah ya ya. No ya. Tumpeng ala caruban. Gambar wayang kan ya,
Tenang ini gini ya. Ekspresi mandi malam. Waduh, saya ngokeh. Meh. Pio enggak lah. Iya. Nah, ngitung biru pink. 7 guys, 3. Itu pas 7 guyuran ya guys. Macam ini aja lah. Oke. Kacang kandile. Heeh, engko tak potong. Enggak pas. Ngerti kuwi, ngerti anu nek kabile. Iki bapake bayi iki lho. Engko golok. Kuwape padha midhiwe. Jangan.
Itu juga ngasih sih. Iki besok Joko iki. Iki Joko sabaran iki. Aku ngerayah yo yo. Ini harga diri ya kan? Ani merah kurang. Kairo senti anu karo ditandani karo Kita mau
Lha ya pun enak ya. Selesai acaranya. Iki ditum-tumne ambange. Bocah cilik-cilik lho, bocah cilik-cilik ngono kuwi lho dikeki. Yo. Nah iya. Wani loro, wani loro. Sendok iki sampingno. Kena Mbak Nur barang. Heeh. Dan payung. Lah iya. Mbah kae, Mbah kae.
Sakit mau sama Mbak Nur. Ya. Nah ya. Kui. Bocah cilik kuwi lho. Ya tak buntel nih. Sik bendi. Tak buntel nih. Anak Mbak Sophia. Yo. Adike iki. Adike. Tambahe gak kenal ya. Maaf ya. Enak iki. Nah, aku nyarem lagene yo ngene gak popo. Iki ben sempurna. Perjamuan makan.